Kriping angkam boto rubo waduh. Ayo muni mah matur nuwun nggih. Ho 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 yo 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 Bergelang ini menolakkan orang gani ini bola sekali
Dikepenake goyanane. Goyong rukun, goyong rukun, rumahan parameti tong babaraga tulung agung. Goyong gumolongi, nyata tekad satya tama, goyong pradayani, tongkat tekad satya tama, mahanani, ayam tentreme pawarga, dasar nyekep rakep sarwa sarwi bagya mulya mula asa satya warga guyub rukun guyub rukun guyub rukun tulung agung guyub rukun. Aye aye oh ah oh ah. Singgung kembang uga ingkang ditepangke ya iki Kang Kawisnasta jagangane Esti Krida Taruna Turangga putri dalasan para Srikandi kembar
Cancahing wonten eneman ya man ya ger wae. Ayo dur yen kaya mangkono aku tak melu ndelek bebarengan. Ya rada ngalah sithik ya ger. Sutini, bola bali sampean tak goleki ning endi iki, Mas? Sepurane ya, Mas. Sebulamu dari apa ning kene? Yen kaya mangkono ayo ning arep kono wong loro. Aku mau. Nomo kae aku lambi bingung. Saja atas tora katone aku. Yen tak guyu ora kuwati Dek Sutini kawan desa sekengaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawi kalung sing gedhe awatana sliramu gelepo tak rapi Dek Sutini Yo. yo
aja ngete modang kuning gawe pikirku kok tak sawang tambah Ayo disawer ile disawer. bunga yo konen matur suwun ora gampang Matur nuwun Ibu. Yo, yo. Habiskan, habiskan. Yo. Mundut saking Pak Winoto matur sembah nuwun sampun dipun pinangkani. Ayo. Oh.